Ketika sampean berkomedi dan menjadi ustadz di Tebuireng, Kalau sing ready ya. Aku terus no. Itu aku berkoyo. Sumpah, cangkem. Memang ning Jombang ada lokalisasi. Lah iki tak Ono, Mas. Lah, Kan anjene ono, tapi aku iya toh. Kepancing dhewe. Lah anjene ono. Lah iya. Tahu komedi manggung teng mriku tahu. Mboten, mboten nate, Mas. Dibayar iku kok. Dibayar iku apa sih kok guyu? Ya dibayar. Iya, aku paham. Pertanyaannya hati kecilmu, Cak Uki. Aku kaget. Seneng. Iku teknik komedi seneng yo kok gak ero. Sampean ketika ngajar ambek melawak, perasaannya apa? Ono sing lebih dominan nggak sebenarnya gitu? Kan beda nih, karena agama itu meluruskan sesuatu yang belok. Tapi kalau komedi membelokkan sesuatu yang lurus. Nah, ini rada jeru.